Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sadaqallahul azim. Para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah, sedekah pada Jumat pon ini mendapatkan 799.000. Walau itu saya kurang, saya juga ada langkah tak angin jajak naya. Iya, saya maning. Sama dengan nasi nyumbang 500 ya. Kawan-kawan ini bisa minta kabe nangsa. Takon-takon ini kan cak langka. Saya juga yang langka. Iya, mana? Iya, tambah ke maning. Iya, wis engko jumlahe lah. Rolas ewu. Berarti 811. Iya. Oke, kayaknya jumat pon sing pantekan nang ndi? Oh ya, ya, alhamdulillah usahana bahwa jumat pon yang akan datang bertepat di musala Bapak Kiai Satori. Paham deh, paham orang paham ya kebangetan lah. Wong pada sekolah MIKB rasan bubur itu deh. Ini rasan bubur. Para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah. Innallaha sasamana Allah iku istara tuku sapa Gusti Allah. Minal mu'minna saking wong-wong sing beriman ang fusahum ing awak-awake wong beriman wa amwalahum lan pira-pira bandane wong beriman Gusti Allah nukune nganggo duit apa bi anna lahum kelawan setengah iku bagi wong sing beriman apa al jannata suwarga. Halo. Dewek sedekah ditukuni Gusti Allah karo suwarga. Angger sedekah sacuil kaya-kaya suarane gede apa cilik? Cilik. Tapi angger sedekah akeh suarane gede apa cilik? Suwarga. Berarti mending. Mending sing 10.000 mending sing 2.000. 2.000. Ya wis kita gampang ae. Wong duwe duit sing akeh gawe umahe ya ap. Tapi angger duwite sak titik. Berarti mending ndek. Mending sing akeh. Lamun bisa tak sak titik oleh sing pengine. Langit. Di antara sahabat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nanggapi ayat dia nangis. Kanjeng Nabi mangkaning uang angger nang pasar ana sing dagang ana sing tuku. Sing dagang jeruk kaya-kaya jeruknya payu kabeh apa beli? Ana sing jeruke linu, ana sing jeruke manis, ana sing jeruke bos, kaya-kaya sing lakundi. Sing manis lah kaya-kaya dewek ibadah marang Gusti Allah, pandidol ning Gusti Allah, dewek termasuk sing apik, sing kecut apa sing bos? Apik jare dewek. Ya Allah. Wis kaya-kaya kiye, donge dewek tuku jeruk. Sing milih, sing ngadol apa sing tukune? Lah saiki dewek ngedol ning Gusti, sing ngarani apik Gusti Allah apa dewek?
Gini deh, Pak. Ke bagus Gusti Allah, ke bagus. Kan biasa kulapanya sami wong sing dagang rambutan, sing dagang rambutan, sing ngomong ke kanggo dicicipi nek rambutan Aceh. Parane goro apa beli? Ya goro lah. Ya. Nyatane engko dong sing didol, sing ora Aceh. Toko jeruk ah milih ah, sing bosok dibuang, sing apik ya di kilo. Lagu si Allah kaya-kaya netuku dewek sing bosok apa sing apik? Sing apik lah deweke termasuk sing apik apa sing bosok? Kata berarti jare dewek ya, jare dewek. Lamun dewek umpama umpama toko jeruk, jare sing adol jeruk kaya apik menurut baik. Halo. Kau paham tak beli? Tuku bawang, bawang eh bos. Jare sing ngedol bawang eh orang bos. Engko sing tukune priben? Kebangetan ya. Nah, dewek termasuk bosok apa apik? Apik. Apik. Apik lah. Iya, ati apik wis ngeten. Kula panjenengan sami ibadah kayange diterima apa ora diterima? Diterima pengene. Guru si Allah ya, eh, tak SMS. SMS apa liben? Ya Allah, dewek orang ngerti WA negu si Allah apa sembahyangnya diterima apa ora? Kaya sembahyang dewek, apik apa bosok? Apik, yang mudah-mudahan apik jare dewek, apik jare Gusti. Muni gak aneta. Para bapak, para hadirin rahimahullah. Saking di antara sahabat ya Allah, ya Nabi Allah, nyong lamun dadi kaya jeruk bosok berarti ora dipilih ning Gusti Allah. Lamun nyong jeruk kecut lino ora dipilih ning Gusti Allah. Ora usah kaya kuwe. Gusti Allah engko tukune borongan. Tukune borong, berarti sing apik digawa, sing ora apik digawa. Mulane kudu melu karo jamaah. Jamaah kaya-kaya kula sampean kabeh umpama sembahyang jamaah apik kabeh apa ana sing bosok e? Nyatane hari sembahyang lirak-lirik to le. Hari sembahyang lirak-lirik. Kowe lamun sembahyang lirak-lirik sembahyang apik apa sembahyang bosok? Lah sementara imame kayane sembahyang lirak-lirik apa meneng bae? Lah usahana imam tak ajari lirak-lirik dari sing apik. Engko Gusti Allah tuku imame mamume kegaw. Kegawa. Kari-kari sembahyang dewek kakus bosok sembahyange dewek. Dewek kan siapa sing panduku? Nah, mulane jamaah sing nomor loro. Ya ayyuhalladzina amanu sallu sallimu taslima. Ning kene Gusti Allah ngongkon maca selawat. Ora nerangaken tempat, ora nerangaken waktu. Berarti kapan bae oleh maca selawat. Esuk maca selawat, awan selawat, sore maca selawat, bengi-bengi maca selawat. Nang musola maca solawat, nang masjid, nang umah, nang jerok, kaya tak. Pengantin lawas maca solawat, pengantin. Sing bujang. Sing prawan, kapan baik? Di mana baik? Kapan baik? Di mana? Jare wong sebelah. Oli maca selawat, tapi delang-delang ngomongnya delang. Wong kalimate selu maca selawat sampean kabeh. Nang ayate sing dikongkon lanang apa wadon? Ye waduh. Angger ning kalimat ya ayyuhalladzina lapat alladzina kuwe wong lanang.
tetapi wong wadon memeh memeluan. Wong kadang hari manakib ge manakib bro. Hadirin dimohon berdiri. Hari hadirin lanang apa wadon? Mang Dirin. Tapi wong wadon melo melu ngadeg. Hadirin dimohon berdiri. Sing lanang ngadeg kenapa sing wadon ora dipanggil ngadeg? Memeh luar. Engko are mudun, hadirin dimohon duduk kembali. Wong wadone ya mel melu. Para bapak, para ibu hadirin rahimakumullah. Kenapa zaman saiki masyaallah anggar ora melu rombongan engkone kegawa ning golongan wong kae. Wong kae sapa? Iya, iya. Hati-hati ya. Mulane melu rombongan golongan sing istighosa, sing mulsudan, sing safari mulut, sing manakiban. Anggar ora melu engko kegawa. Muludan neraka, manakiban neraka, solawatan neraka, tahlilan isinya neraka mulu. Suwargane kapan? Masya Allah, jadi suwargane kanggo dheweke bae, suwargane kanggo golongan dheweke bae, batur ta neraka. Berarti engko suwarga karo neraka penduduk akeh ndi? Akeh neraka ya? Soalnya apa? Ahli sunnah wal jamaah kan luwih akeh daripada wong-wong luwih akeh. Berarti suwarga setitik. Kayak kayak suwarga karo neraka amban ndi? Halo, halo, halo. Suwarga karo neraka amban ndi? Weru terlis. Sarser nah ini. Sarser bisa. Berarti anak 9 karo 10 ya, 11 12. Wis apa aja repan lega panoksi, mudah-mudahan dia termasuk orang-orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala masuk ke dalam surganya Allah. Pengine mampir apa ora usah mampir? Iya. Mulane anggere pengen ora usah mampir, ari teka gagian. Ari teka gagian. Wis mahal pian nembe teka istighosa he. Berarti mampir-mampir di sini kan ya. Para bapak, para ibu hadirin rahimahullah. Ini karena zaman saiki zaman HP, zaman YouTube, hati-hati bukan pas nyetel YouTube golongan sing batu ke ireng. Sing batu ke irang. Soal apa? Engko pada kegawane ora karuan. Kegawane ora karuan. Bisa itu lagi zaman perang kayak kue. Soal apa? Jaluk dalil Quran, diwai dalil Quran, ya ditolak. Jaluk dalil hadis, diwai dalil, ya ditolak. Jaluk dia ditolak. Kenapa? Sing penting jareka angger pada karo nyong ya tak terima. Angger ora pada ya ditolong ya angel loh ya wong wangkok wong atos atine tidak mau berbeda perbedaan. Masyaallah angger nang berita nang kono Arab pengin dadi Indonesia, Indonesia pandi Arab, Arab nak ayo ningkana wis bebas. Ternyata ningkana ya biasa muludan ya biasa, tahlilan wis biasa gemene ora oli. Jadi wahabi-wahabine pandi usir sing Arab. Angger pandi usir mlayune ning ndi? Nah, sing akeh wong Islam ndi? Indonesia masa ning Vatikan ning Italia sing akeh wong Kristen nek angel loh. Bidah-bidahan wis kafir iki dulu deh. Iya, mlayune ning sing mayoritas masyarakate bangsane agamane Islam. Lah, untuk mendapatkan masa carane moyoki sing wis ana. Kaya bocah wadon loro ana lanang siji. Sing lanange pengine si A, si B ngomong aja karo kowe kok kaya kowe. Ayu beli kuning ora. Ya sugi ora. Nurut ora kabeh mending nyong. Sing kae dipoyoki supaya ning dheweke lha kowe Wahabi kakue moyoki wong NU, moyoki wong ahli sunnah wal jamaah supaya engko masane masyarakat melu dheweke.
Wong zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bae, wong-wong kapire, wong-wong musyrike moyoki Kanjeng Nabi, kira masyarakate aja melu Kanjeng Nabi, sehingga Kanjeng Nabi dipoyoki wong edan. Coba. Ana beh jamaah imame wong edan. Wong iya. Umpama ana wong edan tole ana pengikute ana ta beli namanya dipoyoki wong edan kira pengikute langka dipoyoki tukang sihir itu adalah orang-orang rendah ya orang gila masyarakat ya mulane kanjeng Nabi dipoyoki tukang sihir tukang dukun dipoyoki dukun supaya ora payu tetapi apa yang dipoyoki oleh mereka Nabi dudu wong edan Nabi dudu tukang sihir Nabi dudu dukun akhirnya setitik-setitik mulai pada manjing Islam kaya pada benah betul lama dipoyoki muludan dipoyoki istighosah dipoyoki manakiban dipoyoki tahlilan dipoyoki tapi alhamdulillah NU wis mendunia ning Inggris ana NU ning Amerika ana NU ning India ana NU ning Bangladesh ana NU ning Irak ana NU ning Palestina ana NU kurang lebih 192 negara ana NU ne mulane kewedenian sebab raja-raja orang Arab dulu ketakutan ari ana wong riung-riung mulane disesasna bukan pada demo. Mulane mereka orang-orang Wahabi mengatakan demo itu haram karena angger demo wedi wong raja angger di demo engko rajane lireno wong angger kok liren panembong lagi duduk raja kok liren dipaksa nah sehingga kerumunan-kerumunan sing kaya iki diobonge sesat diobonge kesasar endi padahal ngikuti dawuh Allah sallallahu alaihi wasallimu taslima kongkon maca sholawat lah maca sholawat masa kesasar jadi tidak berdasar para hadirin rahimakumullah yang terakhir monggo kula panjenengan sami gatolan waton sing kenceng jare wong tua gemindu deh dibantah nih wong zaman saiki Pak Ustaz saiki ta watone ge wis langka watone pada didol diijuli spring beda ana waton belih langka berarti cekelane kenceng apa kendor cekelane apa dadine ya. Jadi maksudnya wong tua jaman orang nyekel waton temenan orang jadi cekelan agama sing kuat lah agama sing kuat kudune ririungan yen ora tau riungan ya wis meneng bae nang omah kok kecaplok ning macan kecolong nih wong batur sebab zaman saiki kita masya Allah aliran-aliran pirang-pirang salah satu aliran umpama ana wong lanang karo wong wadon ketemu nang ngebis Kue masing-masing ngemek pundak. Uwis sah seperti suami istri. Anak aliran kayak kue ketemu nang ngebis bapak gantak emek-emek pundak wis dadi bojone kayak enak lah beli ya oh wis engko anggar emek-emek pundak maning pimpinnya berarti pegatan ya Allah mesti kue aliran-aliran samono sehingga anggar ora katolan waton sing kenceng ora duwe cekelan ora duwe pegangan ora duwe gatolan engkone pada kegawa kudune gatolan hayu ana sing jamia anak ya sing jelas gatolane Nahdlatul Ulama kepada Kiai Sofri untuk memberikan doanya monggo. Allahumma shofina wa karimina dufina awalana Muhammad sallallahu wa radiyallahu ta'ala wa sallamat ma'ajin ya rabbala ya rabbala hamdika ma'am ba'li jalan sultan Allahumma salat alimina min jamil ahwal wa lafa'a wa taqdilana bil hajat wa ta'urina bil hajat wa ta'urina ala rajat wa tubalirina bi asagayat min khairat wal hajat wa الله وسجد وبارك الله وما استغفر الله وما خلق محمد
sallallahu alaihi wasallam. Amin. Fi hadzal majlis barina wa misaluna wa sholatu bil mu'minina wa sima'ina wa sima'ina wa ilmina min ladhi masyarakat wa barakatuh. Amin. Allahumma atina wa lahumma. Allahumma ajrilahu wa rahmatan kuburahum wa maqbiran radhiyallahu. Amin.